Ya. Nadyan wujude mung manuk. Ya. Ning iso naleni katresnan. Ya. Manuk apa kuwi? Podang kuning lho. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Apa makasih ya? Wis menyakiti hatiku kok. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Alah. Pede. Alah. Amin. Ugi saged milih judu ingkang jumbuh kalian sedyaning manah panjenengan. Nanging menika binjang menawi yuswanipun kirang langkung sampun 29 taun. Dene sak menika nembe 9 taun nggih sampun gagas judu. Menika sing pundi, Pak? Napa? Menika ingkang pundi? Menika bahasa kula. Oh, lan. Nggih, jenengan aja ngedalang nika ampun mentelenge ngoten to, Dimas. Mas, ngaten nggih? Nggih. Kok linggih rada emosi, Dimas? Nggih, kula kula njur kesengkan arep glegek niki. Oh, nggih. Dene tumpuk matumpa tumpah. Lah iya sangka kae. Aku ya ngomongnya sinten sing tau dijak tak jaki kabeh. Oh lah iya. Heeh. Lah iya. Wis matur sembah nuwun sanget, Nduk. Lah iya. Kanggo keluarga Jakarta, kanggo kabeh para lenggah, para tamu undangan. Lah iya. Heeh. Malik Slendro, Mas. Iya. Ke aku arep njaluk tulung karo ya kuwi panjenengane Bu Lia. Yo. Kon ngopo? Kon asmarandana, Nduk. Yo, dibukani, dibukani terus mengko diteruske sinden sing muda-muda, sing dhuwur saka kulon tekan ngendi ya? Saka etan. Yo, saka kulon tekan etan. Yo. Yo, Bu Lia. Nano-nano. Anjas. Mami.
nek lakon. Balik pelok barang iki. Kolaborasi ngene iki sing apik. Lah iya. Heeh. Ya, jos. Yo lanjutkan. Ya. Pak Darji. Aja ding Pak Pardi wae gandeng iki serial keluarga. Pak Pardi dilorot ke Prabon dhisik. Wo, lah iya. Ya, gaji buta ora apa-apa Pak Jadi. Lah yo, yo Pak Jadi, anu Pak, Pak Pardi, anu Pak Pardi, yo. Bos berjane awak mame. Luar biasa nduk. Lah iya, penonton akeh. Lah iya mbok. Mbok menapa? Lah iya, ki para apa manusia sindok dan penari-penari latar lainnya sak rombongan uga rawuh. Ya. Heeh, ngaturaken sugeng rawuh. Ya. Manusia sindok ana ana Pak Pentul barang ning pentule aku ora singgung. Lah iya, monggo singgung. Lah iya, Kak Nduk. Ya, luar biasa lahir batin gayengke pementasan. Ya. Go Pak Pardi, Pak Tukul Rahwono. Ya. Tantu los pangestu. Sora soleng jeng wis bengi iki anti anyep ya nang omahe dhewe ora oleh anyep pokoke kudu los ora enak ora nggugu kata-kata apa-apa lah iya nah nek swara-swara njaba wis bandemke watu lah iya songko losku iki lho nduk lah iya
Kok cintanya kayak tau tepangan sinden kok. Lah iya. Aja kawe wirang suara sulwe suara Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, lha iya. Alhamdulillah nduk mengiki iso nggelar kelir ana ing kebunan. Yo. Kidul omah. Ya iya. Wis intine nang omahe dhewe. Nang omahe dhewe los ora sepene. Los dol ora rewel. Lha iya. Ngaka kok nduk. Lha iya. Iki mengiki acarane haul. Yo kuwi sedanipun panjenenganipun Mbah Warsono ing ke kepira? 23. Ingkang ke-23 tahun. Ya. Lan Mbah Putri Nyai Warsono ingkang ke-7 tahun. Ya. Nak nggih bener ta nek ngoten? Nggih. Nak ngoten niku. Lah iya. Haul. Lah iya nduk anu mak. Heeh, kowe iki sasar susur basamu. Lah iya ora apa-apa wajan karang ya. Sangka senengku, sangka semangatku. Lah iya. Lah iya. Sinten cacah 11 ya. Maune ya arep di mana iki arep di letter L ngono ning ora amot ya. Pari paksa ngarep mburi nduk. Wah lah iya. Heeh. Ya. Matur sembah nuwun iki mengiki ya acarane sisan karo kepyak ya. Sopo sing dikepyake? Mbah dalang saka jeruk legi ngono jare. Terus ngundang awake dhewe nduk. Oh la iya, kok ayo kowe sing dikepyake. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Lah iya. Matur sembah nuwun sangat dumateng keluarga besar Mbah Warsono sugeng ngamriksani. Ya. Iki ngapunten ora iso tak sebut siji-siji. Ya. Pokoke matur sembah nuwun sangat kagem keluarga panjenenganipun Bapak Sutarjo lan sedaya kemawon ingkang sampun nyengkuyung adicara dari 3 hari yang lalu. Iya. Saka tanggal 13 ket saiki puncake nduk acarane. Oh lah iya luar biasa. Luar biasa, tur biasa di luar. Lah iya. Wis ora apa-apa. Iya. Makane matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi rejekinipun para keluarga besar dipun paringi lintu ingkang langkung kathah lan barokah. Iya. Panjenengane bose Pak Sutarjo kae wis lenggahno kono kae. Ya. Karo teng garwa. Wah, mau meriang rene. Ya. Ana-ana Bu Bos. Ya. Pak Bos mau ya ana kono. Lah iya wis luar biasa. Matur sembah nuwun sanget, Nduk. Lah iya. Matur sembah nuwun karo kabeh para keluarga besar Mbah Warsono. Ya. Ugi kula ngaturaken wilujeng rawuh sugeng rawuh panjenenganipun nggih punika Bapak Bupati Gunung Kidul panjenenganipun Pak Haji Sunaryanto. Ya, terus terus ana panjenengane Kepala Dinas Pendidikan. Ya, Kepala Dinas Pariwisata. Ya, karo Kepala Dinas Kebudayaan. Ya. Terus lajeng ana Asisten Bupati. Ya, panjenenganipun Bapak Panewungawen. Ya, Dewan Kebudayaan Gunung Kidul panjenenganipun Bapak CB Supriyanto. Ya. Ugi panjenenganipun Kiai Haji Arif Gunadi SAG MPDT. Ya, matur sembah nuwun sanget. Wilujeng rawuh dipun sekecaken anggenipun lenggah. Lah iya. Para ya,
para lenggah tamu undangan. Yo matur sembah nuwun nggih kula ugi ngaturaken matur sumun jumateng panjenenganipun Mbah Nun utawi Cak Nun ingkang sampun paring asma Ki Muhammad Yusuf Ganendra mugi barokah. Oh yo widoso nama nama lain nduk yo para warga para masyarakat mengenali Ki Yusuf Ansor Khairuddin. Yo Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin ngono lha yo terus iki diparingi pusaka asma karo panjenengane Cak Nun utawa Mbah Nun Ki Yusuf Ganendra ya Muhammad Yusuf Ganendra utawa ya ngono kuwi intine ya ya matur nuwun heeh ya matur sembah nuwun sanget ya Ki sono request meneh ya semoga Mas Dalang Ki Yusuf sehat selalu dan tambah sukses amin minta lagu Podha Kutrik sapa apa lagune Podha Kutrik podang kuning lagi pilek nduk ya saking penjaraipun Mbah Tami Selang Bendungan matur sembah nuwun sanget ya ya ana nawala meneh wah dudak ra sepene lha iya terus ayo kenalke sinden ya iki mau wis di anu kabeh lha iya wis diaturke kabeh migatine apa ujube bengi iki lha iya saka ngisor pandhuwur ya nduk lambuh wis sekarepmu saka ngisor lha iya mergane definisine iki saka ngisor terus munggah. Lah iya, ora ana saka dhuwur terus medhun iki ora ana nduk. Lah iya. Ora ci-ci to iki ngopo? Duandem cempala. Lah iya, saka sing pinggir kulon dhewe kana sing isor. Ya, ana. Ana Bu Trinil Sudarti. Ya. Mengetan ana Bu Lia. Ya, Bu Liliawati saka Ngelebak. Heeh, etan meneh ana Bu Wara Sutarni saka Ngelebak uga. Oh iya. Terus ana sapa? Ana panjenengane Bu Tia saka Randusari Watu Sigareng Awen. Oh lah iya. Wah jan seragame apa kompak kabeh? Lah iya, kebayake biru kabeh. Lah iya. Selendange abang kabeh ya mengene sing siji ora nganggo selendang. Ora apa-apa. Ora apa-apa sesuk tukoke. Ya. Mergo ana kas iki lho saka pementasanmu sing ana kas ya dienggo perlu apa-apa lah. Lah iya, aja sok mikir sing warna-warna sik ya. Lah iya. Terus munggah anu kulon dhewe kae sing dolanan HP kae. Ya. Sinden papat ngisor mau gawane sapa? Kae Bu Trinil kae gawane Pak Jadi. Oh ya. Lah iya. Masuk. Sing Buliah, Buliah gawane garwane. Ya. Nek Bu Tarni Butarni gawane Pak Jadi uga. Oh iya. Nek Butia, Butia gawane Pak Warisa. Oh iya. Lah iya. Sing dhuwur kulon dhewe ana Mbak Saras. Ya. Kuwi gawane Mas Nanang. Garwane. Lah iya. Heeh. Mengetan ana sapa? Sapa ta iki kolang-kalingan iki? Oh, ana Mbak Niken dua. Ya. Gawane sapa? Gawane Pak Jadi uga. Ya. Iki mengetan ki ana Mbak Marwiyanti. Ya, gawane. Gawane Pak Jadi uga. Ya. Ana Mbak Anggi. Ana Mbak Anggi gawane Pak Jadi. Ya. Terus ana Mbak Elisa Kusuma gawane Pak Jadi. Ya. Terus ana sapa? Ana Mbak Ahifah. Sapa? Ahifah. Afifah. Ora iso omong Afifah, isane Ahifah. Lah iya. Ana Mbak Afifah gawane gawane Pak Jadi. Ya. Pak Jadi beyoh no gawan oke entale merendang. Lah iya. Etan dhewe ana sapa iki? Ki ana. Ana Mega. Ya. Munio gawane. Gawane sapa? Gawane Mas Ribut. Lah iya. Lampu nek kuwi mbok gawane sapa? Lah iya. Lah iya. Dalange dalang. Ora ngerti wong ngene piye. Lah iya. Ya. Ini saurunge ngaturke gegendingan ki limbukan ana penyerahan cindramata dari keluarga penjaripun Bapak Sutarjo mewah Ibu Sri Astuti. Yo. Sponsori penjaripun Bapak Kus bebek goreng matur sembah nuwun sanget. Yo. Luar biasa bengiki. Bengiki biasa di luar. Iya. Matur sembah nuwun. Yo. Ki arep nyerahke kepiye wis aku intine di dawuhi supaya ya yang mau masaknya nggon limbukan ana penyerahan cindramata ya disepati wae nduk supaya minggah wonten panggung tutuk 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 oe yo oe yo oe yo ae ae
matur simbah nuwun. Ya. Di Casimik. Ya. Orang nganggo, mboten nganggo, mboten nggo nggih. Ya. Ji. Ya supaya Mas dalam tahu waktu ya tentunya. Amin, matur simbah nuwun. Ya. Matur simbah nuwun. Ya. Nggih, matur nuwun. Ya. Di sepatine. Apa ngono kuwi terus bae. Iya. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Sri Hastuti. Weh, matur sembah nuwun. Ya, muga iso nggawa berkah kanggo kabeh-kabeh ya, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Sak banjure aku arep matur. Ya, dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Arif Gunadi SHK MPDI. Ya. Kapurih tindak dateng panggung paring donga. Tapi tausiah kagem keluarga besar Mbah Warsono lan panyengkuyung lan pendukung Mazda dan lain-lain sebagainya. Pokoknya nggo sak kru kabeh ya nggo awake dhewe nduk. Ya iya. Nggo kanca-kanca kabeh pokoknya kabeh pokoknya. Ya. Nggih di aturi sepatu minggah panggung srepeke Mas. Assalamualaikum Mas Dan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak Kyai. Ya. Nggih, wilujeng dalu saderengipun. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah. Ginanjar wilujeng mboten manggih rubido. Alhamdulillah. Kula mangertosi Dimas Mas Dan kawis tinggal Merabu lan Merbowo. Alhamdulillah. Nggih. Para-para ingkang sami rawuh kathah sanget Mas Dan. Nggih. Nek kula ngadeg ten mriki nyingkur tek jenengan mboten niku. Wong mboten apa. Ora dingilanke mawon. Oh, majeng. Lagi menika ngelen kameranipun wonten mrika. Nah, ya nggih wonten mrika. Kula manut panjenengan karena kula termasuk wayang dadi manut dalan. Oh, lha nggih. Lha niki wau panjenengan anu ngendika nek nyingkur tek jenengan kok. Anu kayon niki kayon. Oh, lha nggih. Nggih gunungan mboten kok sing kono anggrok niku mboten. Langsung istighfar kegeeran deh. Istighfar terus kali anu istighfar. Ngaten niku. Ning batin amin. Nggih. Wong ketingale iki nek cara pitik ngoten wis keketrek memeti ngoten lho. Lah iya. Ngoten niku lah. Lah iya. Ora kena ngenjep lho, Nduk. Ya. Ini kan nesonan kok. Oh nggih to. Nggih. Pokoke nek mati ampun sing nesonan. Ya. Pokoke kudu sing sabaran tur geleman, ngoten niku nggih. Lho lho. Ampun sing gelem. Gelem ibadah, oh, gelem taat kali suami ngeten niki Mas. Nggih. Iya. Langkung saking menika tentu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng Bapak Karyoto dalu menika tinimbalan estunipun Dimas. Kala wau kula kakersakaken kalian tiang sepuh panjenengan supados sowan ngaturaken donga. Dene mengaturaken donga. Nggih. Lan donga nalika Bupati Lenggah sampun kula pinangkani. Nggih. Kancing donganipun dereng cetha. Nggih. Ning malah sak mangke pun dawuh kalian Dimas minggah wonten panggung. Menika kagiat kagoro kawekasan alias ngoplok ndrodhok ngoten Dimas. Nggih. Kagiat berusang kapirang. Wah, pun nggih. Dados panjenengan niku mentale luar biasa karena mboten nyawang penonton niki kirang langkung 12.000 niki pun termasuk gegremet sing ngeten niki pun kula pitung nggih. Masya Allah jenengan niku magnet yang luar biasa ingkang melestarikan budaya nggih. Insya Allah lestari budayaku. Amin. Menika kula kala wau liwat wonten ing Karangmojo mengalir lajeng selo mamprak-mamprak mengilen nggih watu. Nggih, watu sigar niku nek kromone rak selo mamprak-mamprak. Mamprak. Nah, ngoten niku. Oh, mboten pareng dibasake nggih. Mengilen niku sampun rapet
sampun sami suwung biung boten wonten sebawane walang alisik dumugi papan menika pindho Malioboro mangi Jawantah. Waduh. Alhamdulillah. Napa malih para penonton niki wonten sing ngantek katoke mlotrok boten krasa. Sangka antusias e nggih. Sangka antusiasipun masyaallah. Matur sampean nggon sanget nggih menawi menika saged mlebet wonten ing anu. Napa nggih salah setunggiling sejarah ingkang luar biasa. Nggih. Dimas nggih. Matur sembah nuwun sanget. Tentu kula ngaturaken pangayu bagyo Dimas Masda injih Dimas Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin asmanipun kinaryo donga ingkang sampun luar biasa kaparingaken dening tiyang sepuh mugi-mugi dadosa senjata panjenengan dados anak anung anindita. Amin. Injih menika anak ingkang bangun miturut dhateng tiyang sepuh lan bekti dhateng pangeran. Amin. Ugi saged milih jodho ingkang jumbuh kalian sedyaning manah panjenengan. Nanging menika benjang menawi yuswanipun kirang langkung sampun 29 taun. Dene sak menika nembe 9 taun nggih sampun gagas. Oh, menika sing pundi, Pak? Napa? Menika ingkang pundi? Menika basa kula. Oh, lan. Nggih, jenengan aja ngedalang nika ampun mentelenge ngoten to, Dimas. Kalau kinten nek menika salah satu sinden. Oh, mboten. Kula pun mboten wonten niki kangge panjenengan anu seliranipun menapa kula mboten mangertos. Ngeten Dimas, dados para tamu ingkang rawuh tumplek blek saking kiblat 45 pancer kedadosan saking para punggawane negeri. Kala wau bupati rawuh, DPR ugi rawuh, wonten Pak Eko Rustanto, wonten Bu Wiwi niku rek kula. Nggih. Wakil Ketua DPR Gunung Kidul. Oh, sing muni wau sinten nggih? Kimpul kok nuduh aku ya melu kok wae. Janipun dalang niku perlu nyiapi watu ten mriku niku 8 napa 9 ngoten kangge sing rada nemen niku lajeng dipun sawat. Niki wau enten. Wonten malih menika Dewan Kebudayaan. Nggih. Wonten Bapak Kardi Sarjana Hukum. Nggih. Lajeng wonten dulur kula Kinasih. Nggih, dulure panjenengan. Nggih. Mbak Yuwe Masuhini kalian Romo Waluyo Prayoga Dipolo menika. Rawuh lenggah wonten mriki mangestoni anggen panjenengan pentas pedalangan dalu menika. Nggih, matur sembah nuwun sanget mugi berkah kagem sedayanipun. Amin. Nggih. Salajengipun kula makili para-para ingkang sami pepak andir lenggah jajar pepak sinarujo wonten papan menika tentu Dimas nderek ndongaaken mugi-mugi panjenengan estu tulus sembodo dipun paringana rahayu anggenipun nglestantunaken warisanipun pujangga lan ulama wali nggih kiai ngaten nggih. Amin. Karena ringgit wacucal menika ringgit kedadosan saking Kanjeng Sunan Giri ingkang anggit ngaten. Mila panjenengan pun leres jenengan niku termasuk piantun ingkang hebat karena saged ndamel kula mboten tilem sewengi-sewengi deg ming nyemak nyemak YouTube panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun sangat kawi katosanipun. Kula niku nggih guru ngaji ning nggih demen kalian budaya lan kula tresna kalian Dimas Dalang. Matur sembah nuwun. Nah, ingkang paling wigatos nggih kados dawuhipun pangeran wonten ing Al-Qur'an karena ringgit wacucal menika wejangane para wali panjenengan sageta nglajengaken wejanganipun para wali. Amin. Ingkang sae-sae ingkang dipun wejangaken dening para-para ingkang sami rawuh wekasanipun mangke ngedalaken golek murih para pamirsa lan pamriksa menika saged milih lan nintingi pundi ingkang sae pundi ingkang awon samangke pinangka kangge sembadaning pangkesangan. Ngeten Dimas. Nggih, matur sembah nuwun sanget ning wayang niku panjenengan wau paring pangandikan menawi wayang menika tinggalanipun para sunan. Nggih, alhamdulillah. Nanging kenging menapa kok enten sing boten sarujuk malah mengatakan wayang itu haram. Oh, ngoten nggih. Lan niku enten niki mboten piantune kula jak aman mawon. Oh, aman nggih. Tuasa sing kula tapuki Mas. Terus angin wangin. Nggih, nah, dados ringgit wacucal menika yen dipun sebat haram menika haramipun saking pundi? Cobi kula tiru mirsani
ingkang rawuh kemawon sami ngagem ageman ingkang sarwa sarwi sae. Nggih. Ngagem blangkon gagrag metaraman. Nggih. Brukut ngagem surjan dene mlotor ora namung setunggal nggih Bu nggih. Nggih. Sanesipun yogi sedaya sae sedaya. Sindenipun mboten wonten ingkang pating pecotot. Mboten. Nggih, mboten wonten sedaya sami sae meraati napa malih dipun tenggani menika Mbak Yukulo pun tenggani Kang Mas Wariso. Alhamdulillah niko setia tuhu kalian panjenengan senajan panjenenganipun nggih dalang ming tekne ra patek payu ngaten. Pak Wariso. Rong lencer nak dongake lare. Lho niki dulur kula. Lho kula ndongaken panjenengan ling amini sing tenan nggih Dimas. Nggih amin. Donga kula niku lair batos. Nggih. Lan kula niku pun kondang nek donga kabul. Kala mben niku kula pun timbali ngaos wonten acara mantenan. Jee. Walinipun nyuwun supados kula ndongaaken enggal pinaringan golek ingkang saged tata jalma alias ponang jabang bayi. Nembe kula ndongaaken setunggal wulan sampun lahiran Dimas. Wah. Lah niki rak tegesipun rak anu napa mandi donga kula mula mboten ampun ngantos mboten ngamini ngoten nggih Dimas. Lah walah niku mun siji perkara. Lah niku mboten perkara lho Dimas niku masalah. Dadi masalah kali perkara padha mawon. Lah nggih. Nggih, ingkang baku panjenengan menawi ngaturi lawak kados Mbah Waluyo, kados Mbak Yuwe Masuhini pun kula semak terus mboten wonten lafat utawi ukoro ingkeng nalisir saking kaleresan. Kebak toto krami mahlah menika ngembo dateng dawing Kanjeng Nabi man tawaddoa rafa'ahullahu wa man takabbara wada'ahullah. Sing sapa wonge duweni watak wantun kang andhap asor, duweni watak wantun kang kebak subasita kados Dimas Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin rafa'ahullahu badhe disengkake ngaluhur. Nggih. Kondang kaloka lan mboten gadahi watak takabur angkara budi candala. Allahumma amin. Kula nyuwun para pamriksa sedaya tepuk tangan kangge dalang luar biasa. Nggih, ingkang tepuk tangan mugi-mugi lunas utangipun. Ingkang mboten tepuk tangan mugi-mugi mboten anyang-anyangen mong ngaten mawon. Nggih tak melu mawon. Oh, nggih leres nggih. Ken lunas utange. Kula menyimak yang panjenengan badhe midhalaken jejer menika Dimas. Nggih. Tan samar pamoreng sokma sinukwaya winahyu ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana darlen liyo playa pengaloyo pindo pesating sumpeno sumuso peng raso jati sembahun sangat iya nggih mboten kudu sae wong kula sanes dalang mung saking senenge kalih Dimas nyemak samben bengi wonten sing ngantek apal ngantos kula browsing wonten internet internet oh internet niku ternyata niku pangkur jaman kala rumiyin anggitanipun Brawijaya ingkang jumeneng kaping 3 Dimas. Oh. Nah, yen kula unceki setunggal boko setunggal tentu mangke panjenengan mboten estu mentas niki mangke. Oh, nggih, atane esuk. Kapan-kapan mawon nggih gentenan kula ditimbali genting jenengan, jenengan kula kula undang wonten nggih kula mriku syukuran. Ngoten to nggih? Matur nuwun. Wah, jan jenengan niku suwantene jan juos. Nek iki yo nyek nek iki. Wah, kula niku estu lair batos. Nggih, matur nuwun Dimas, matur nuwun sanget. Niki panjenengan sampun ngagem keris ingkang paling sae kula dulu saking mriku menika keris ingkang sinebat Kiai Pantek Kalen. Lho, lha kok saged? Lah nggih. Sebab menika keris dumunungipun saking kali Ngelipar. Oh, nggih, ngaten nika. Nggih. Nanging mboten sah digagas niku nggih liwat iklan mawon ngoten.
sing paling baku panjenengan sampun ngantos kesupen anggenipun sinau wonten ing pawiyatan nembe kelas kalih SMP kemawon sampun kagungan kawruh ingkang kados mekaten mendahe nek panjenengan menika S1, S2, S3 napa malih ngantos S gosrok niku mas. Luar biasa. Ngoten nggih. Matur sembah nuwun. Ngoten nggih, Dimas sing paling baku donga kula dados tunggal kala wau. Amin. Lan sak mangke murih para pamriksa mboten sepet nyawang kula. Pun lajengaken anggenipun kringgit niki taksih kathah para selebriti ingkang mangke badhe pentas. Ngoten nggih? Nggih. Kok linggih rada emosi Dimas? Nggih, kula njur kesengken arek glegek niki. Oh, nggih. Nggih, sampun ngoten nggih, Pak Karni. Matur nuwun sedaya kalepatan. Sukses selalu donya tekan amin. Akhirat, ampun lali ibadah, ampun lali salate. Amin. Nalika panjenengan nembe ngringgit, ampun ngantos kesupen ngemotaken para-para ingkang ngrasak agami supados nggadahi moderasi beragama. Amin. Toleransi satu dengan yang lain setunggal nomor kalih ingkang ngrasak agami supados konsisten dengan keberagamaannya. Nek Islam ya do nglakoni ibadah salat imang wektu sak lajengipun. Kristen Katolik dateng gereja ing wancinipun, Hindu dateng pura, lajeng Buddha dateng vihara, lajeng Konghucu dateng kelenteng. Ngaten menika dipun emotaken sebab panjenengan kudu nggawa misi kebaikan, kemuliaan. Tepuk tangan untuk kita semua. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dateng Bapak Gus Bebek, sukses selalu. Warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun sanget ya dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Bapak Arif Gunadi awit seserepanipun lan donga pangestunipun lan sedaya suportipun. Amin. Mugi-mugi saged menambah sangsaya berkembang ya dumateng kula lan sak rombongan pokoke sedaya kemawon lan mugi-mugi berkah kagem sedayanipun. Amin. Ayo nduk ngedheke waranggana. Oh ya. Aro kenal ke yoga-yoga ya. Iki ana pamundutan saka penjane Mbah Warni Legondo nyuwun lagu Gelang Alit. Oh ya. Mengawan wis nggo Jackson ki. Jackson bubar gasik mergo udan deres nduk. Ya. Ning alhamdulillah mendatangkan berkah. Ya. Matur nuwun. Amin. Ya. Nyuwun Gelang Alit. Ya sawerane alhamdulillah ana 100.000. Oh iya. Kena nggo nyate ning gene ginem. Iya. Nah, iki mau pamundutan podang kuning saka penjerane saka keluarga. Oh, saka Mbah Tami Selang. Iya. Dhisik dhewe dipinangani. Heeh, dhisik dipinangani. Iya. Ki sing ahli permanukan ki ana Mbak Niken. Iya. Ya, Mbak Niken jumeneng. Ada ke depan. Ya. Ya. Kita tampilkan. Ya. Ngisor napa dhuwur? Dhuwur. Anu ngisor. Krasa nek ning ngisor kok ya. Hah. Le nyoting iki lho tegese iki iso. Sok tau. Oh, sok aku. Aduh, pripun? Boten pripun-pripun. Enggak boten pripun. Iya, kae anu bawa apa jenenge pedang kuning kan jenenge niku sing ahli permanukan. Kok iso? Nek langke jenenge iku olah-olah bab kamanukan engko. Anu pinter. Napa kon tau diolah? Non ngerti. Ora ngerti mawon. Jenenge niku teng internet pun kondang kawelar. Internet jenengan napa sok golek link kula? YouTube internet niku kondang niken Asia. Iya. Ya ya Nadian ya Nadian wujud temong paksi ya Nadian wujud temong manuk ya Pre
manuk neng iso nalene katresnan. Iya. Manuk apa kuwi? Podang kuning lho. Alos manis tur mrak ati suarane apik ya Mas ya rodok pilek sithik bar meriang iki la iya wes suwe golei si podang kuning mah ya ngopo ora aku ya meng pah kur ngono kok lah iya kok wah ki ngopo ora apa-apa aku ya meng ngomong pah Ibu bunga inga tiku Larasane semono. Aku nirokke anu ki lho cangkem kuwi tak padak karo gender. Tum padak nyanding. Nyanding bisa dadi tombo. Pipis truk petro ya isawan nengo mawe sora krasan aluyuran anggolei sing tak sayang Terima kasih.
te bendo yo ayo yo apa ini kan dua iya ya iki mengiki acara spesial yo kanggo keluarga besar Mbak Warsono yo gandeng Mak Dwi Pak Diku ku yo nuwun sewu yo trah seni kabeh nduk yo piyaga kabeh yo yo arep omong piyaga ning trah seni oleh yo ora ngegurke yo yo nek kon sinom kon gending kon bawa utawa kon nyekar tetembangan ngono ya iso ya ana sapa ana panjenengane Suratno Pak D Suratno ya diaturi munggah ya mangga mangga Pak Ratno gage ayo wis entek sepate iya wis entek sepate agek jengkar saka palenggan iya matur nuwun sanget rasah kon mlayu alon-alon wae anggere tekan iya nggo disukani mikrofon iya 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 matur nuwun Dik Yusuf ora di kengetan ini ya nggih sewu Pak nggih ngapunten lagi kengetan soalnya ini kameranya di situ oh nggih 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 nuwun sewu numpang ngetop oh nggih mboten napa-napa dere tetepangan nggih awon tanpa rupi tesepak dine oh nggih Dik Yusuf nggih ning mugi-mugi mboten rusak pakem nggih makane menawi nyekar oh mboten kok menawi panggung kula menika bebas oh nggih matur suwun nggih kan nyinom niki nggih nyinom napa bawa menapa langgam kali yo menapa-napa sing pokoke jenengan saged mesti yo saged kabeh ya bebas ya tes cobi dindingane sinom mawon nggih sing nggih nana nong ning nggih iki kudu ngadeg nggih onse kedah ngapunten nggih para sesepuh pini sepuh
ya ge eling aduh jeneng si Kanduto sangang sasi aja doka susu sawai jember jember mari melang mulamu kok benten kali senggak anek corongin kulo nggih lah nek cara penjenengan kados pundi? Biasanya nek cara jati makmur niku Yogyakarta Kulon Wonosari sing nanggap Pak Sutarjo taun ngarep munggah haji. Amin. Sareng Bu Astuti. Ngoten biasane nek ngriki benten nggih? Benten niku pun variasi. Nggih nggih. Nggih. Oh nggih nggih nggih. Oh nggih ngapunten. Dugi pun tiba nge neng gua kerboi punyo sikati ayo bakon magalane den la loro pati seneng kula sinom niku lek nganggo mondhak-mandhek niku lho napase wong tuwa tadi. Nggih, engko men dikancani karo Pak Dipardi. Pak Dipardi jumeneng. Ora usah piye to. Ya, dikon jumeneng. Iya. Tapi aja dipadak-padake suarane lho. Nggih. Dahat tak nyilih mike sik. Iki kon ngopo, Dik? Ngancani Pak Dirano. Ngancani engkang ngrayi. Ya. Yen mesem amarah ati iya Kang Mas. Nah, saiki ngene. Gandeng ana daleme dhewe. Daleme keluarga Mbah Warsono. Awake dhewe padha seneng-seneng wae wengi iki. Iya. Kowe wis para tamu kabeh iki diaturke mirengke wae. Wis teruske ayo. Iya. Lah nek ora. Iya. Nano-nano. Karawatan karwatan api putra sadaya suka basuki ayo
kasih karunia Gusti Minangkani para dulur-dulur saking Jakarta utawi wonten ing dusun. Nggih. Waduh. Ngedunke Mas Dan iki. Mas Dan sapa? Mas Dan iki kula. Nggih, niki saking Mas Ratno 100 kula 100. Lah jenengan 100. Nun. Oh, ngoten. Matur nuwun nggih. Maudi Yusuf wis luwih oke aja ditambahi. Oh, nggih, matur nuwun. Sami-sami. Emang rezekine ora nang dine ndek biasane nek dik dalang ki nek sok golekke kanca putri nanging kok mbok menapa ngerti nek budine melu jadi. Oh iya, sip-sip penting tambahi. Nggih, monggo. Mudah-mudahan ibu dine wis bobok ya. Lah niku atus enten mriku. Aman. Kirangan ki mau. Cekam nggih. Nggih, mangkene wonten kirang langkungipun sepindah malih nyuwun pangapunten. Mugi-mugi mboten risak pakem nggih. Mboten. Pakeme pun anu kok enten. Sampun? Pakeme pun enten Sleman. Sampun matur suwun nggih. Nggih, matur suwun mbah nuwun, Pak Di. Yo, jan keluarga seni. Ya pancen ngono. Lah iya. Mbok menapa? Lah iya. Ki Pak Dirano ki uga nyawer. Iya. Sugeng dalu Mas Dah saking Pak Di Suratno nyuwun sinom parijata. Oh iya. Sampun. Heeh, kagem Mbah Putri, kagem Budhe Darma, kagem pepundhen-pepundhen keluarga ageng Mbah Warsono sugeng amriksani. Ya. Karo Caping Gunung. Ya. Sawerane. Okeh kok, Nduk. Engko wae 500.000 kurang luwih. Alhamdulillah. Heeh. Iki karo ana saka panjenengane endi ya wah jan tak tumpuk nang kene. Lah iya. Saka panjenengane Bapak Untung Subagio. Ya. Kintun salam dumateng para pamirsa dumawah sedaya warga. Ya. CV Jangkung Jati Nusantara. Ya. Karang Duwet, Karang Rejek, Wonosari, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Ya. Iki sawerane bayuh luar biasa. Mau tak total ki totale ana 21 lembar. Alhamdulillah, matur nuwun Pak Untung, mugi-mugi berkah sedayanipun rezeki panjenengan diparingi berkah lan langkung kathah. Yo, sing ngendi to piyantune kuwi sing kaya Abah Lala kuwi. Pancen mirip. Lah iya, wong kok ngene ya ngono. Lah iya, heeh, ya. Lah iya terus ana apa neh? Ki engko mengko nek gara-gara. Oh iya. Ana apa neh? Aku ki ana pamundutan ki ana kertas dluwang kok sak ombo semene. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalang, saya mau minta lagu. Satu Imbang Roka Tresnanku, dua Angenteni, tiga Kayung Yun. Ya. Sing bawani Mbak Mega Sukmawati. Jenengmu ki jenengmu ki sapa? Sinten wae sik ken bawani? Kowe kuwi lho. Lah sinten wae sik ken bawani? Jenenge Mega Sukmawati. Ya berarti udu aku. Oh, ya wis, udu aku ta wi. Ya. Ya. Dewi Mega Prastiwi Mas. Oh, lah iya, ya. Heeh, lagu ini spesial saya kirimkan buat Mas Dalang ki sponsor Kerudin dan Mbak Mega. Dewi Prastiwi. Ya. Semoga kalian berdua bisa. Wah, elek dongane iki. Semoga kalian berdua bisa meresapi makna lagu ini. Urung rampung wis. Wah. Ya, saya hanya bisa mendoakan semoga hubungan bajigur. Iya, saya enggak pengen kata-kata iki sapa to. Ya. Malah ndongak wah. Ya. Semalam. Ya, dari penggemar setia Mas Dalang, Mas Anto di Sukarejo, Jawa Tengah. Lho. Ki tulisane semene iki nyawere semene iki. Lah yo ora apa-apa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo. Heeh, disyukuri nduk, aku yo meng geguyonan. Lah yo, ki ora tenanan maido sampeyan iki ora ning jane aku mensyukuri lahir lan batin. Lah yo.
kayak ngaduk kau lagi. Dolanan HP. Apa kan ngaduk tau ya? Kau ngaduk kono. Aku golek konco ya Mas Dan. Ya ora apa-apa golek konco. Iya. Di sing. Nah, semene aku arep nggo ngopo to? Hah? Semene aku arep nggo ngopo? Jare nggo konco. Oh iya. Wah, patak gundulmu. Ya. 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 Tak geleme dhewe ora. Nek iya. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Iya. Boleh kan saya? Arepmu? Nggih. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ayo Mbakmu. Ayo Mbakmu. Piye? Mas Yuso. Jane Mbakmu ki sing ngendi to? Aku kok dhewe gak. Kabeh. Ayo Sendi. Ayo ngaduk saya. Yo cuma ruk kabeh to. Salah siji. Nek ora wis ngaduk kok. Ya teke. Eh? Teke. Aku ana kene wae ora tekan. Ya. Ya. Kisah nyata lho. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Apa makasih ya? Wis nyakiti hatiku, Pak. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Ora. Pede. Allah. Padahal kene iki ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku meng meneng. Wis senengane kok ora. Iki do mbah sapa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo, Pak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe iki lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh, siapa kok arep karo Mas Kimpul lah ya. Ya. Ngangkring ya, Mas. Ngangkring kok. Ngangkring ngono nang kandang pitik ngono ngangkring dua. Ya. Ya jodoh padu ning kene neh. Sopo to sing padu ki, Mbak? Genahke. Oh, genahke. Iya. Ya nek iki ana sing tas anyar. Tas sapa? Hei, sing ndang kuwi Pak Ulis kuwi. Sing adol kuwi bojone. Pesen siji dikirane gratis, mbasan barang ketok kuwi ngarane semene Mas regane. Wis ora sida. Lah iya. Iya. Iki mau nggih, apa jenenge? Ngenteni sik. Nggih. Ngenteni sapa jane? Hah? Ngenteni sapa? Kowe wong loro. Ogah nek wong loro ora iso salah siji. Ya iki wae. Iya mboten apa-apa sih. Yeah. Aku yo selalu 3S kok. Apa? S apa, Mbak? Sadar diri, sadarai, sadar posisi. Oh. Apa kurang cetok aku? Enggak tak beleni. Beleni kuwi sing abang-abang kuwi kelong. Mah. Piye ta? Ya wis, endi to mongke. Nah. Weh, ketut. Piye du abang? Abang kok cet cemplungno ning goncet mengko abang. Ora iso. Yo bawa ngenteni. Lagu wajib. Yo. Sepinten, Mas? Sementen. Sepiro? Sementen. Cilik men. Yo ora ngenten. Ya. Apa tru? Petru. Ya. Sapa ta niki? Mpun lah cintane kok. Salah kangen suaramu aku. Ya. Tak tunggu. Audisi. Seliramu. Rawong tak tunggu lho Mas. Ngenteni sapa? Ya sapa-sapa kuwi sik gendinteni. Aku tak milih Mas Kimpul lho enak. Ya. Kafok ra kowe. Ya pilih apa? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake njopo ra enak. Wes ono durung kimpul. Kami tangi.
Pak Leres. Kimpul kuwi anake 5 apa piye to Pak Pak ki? Oh Mas Kimpul ki pun nikah to? Weh. Empun. Wes salah wes ora dereng-dereng kowe. Walah tak kira ki sik Joko, jebule kok wis rapi. Peng telu, dadi yo maruk men to Mas jenengan ki. Limone kowe cah loro kowe. Wah aku ora sida. Aku yo ora sidane, pek nak dhewe ra resiko. Dhewe ya. Iya. Wes ki dilanjutke. Iya. Wah. Tangis kang kebak apa ora? Mas Kimpul. Mboten. Pun mboten napa-napa kok ora meneng wae. Alah. Ora sok kaya ngono wae iki. Apa Mbah Tasi? Pun. Iki jagoku ki nek cirkas dhewe-dhewe. Iki sing bener ki blante. Iya, terus. Kuwi critane iki adol wedhus 1.300.000. Terus ning arep sing arep tuku dinyang 800. Ya kuwi sing merai sapa? Hah? Sing merai sapa? Dari pengalaman iku lho. Oi. Ngelebati ya. Lah iya. Piye? Kimpul kae. Kae ya, ngefan banget karo Mbak Saras. Mbak Saras. Heeh, pendak-pendak Mbak Saras wis jipo HP anu Kimpul juga ya ampun aku ikut. Pin ngopo, Mas? Lah yo ngertine kae arep moto kono ning mongko balesi WA arep. Karo arep ngecek kene iki nek sinyal apa ora. Mergo etan kuwi iki ana tower. Tower iki enek bedane. Aku yo di tower jane. Bedane nek tower etan kuwi iki kontrake 10 tahun. Nek kok anu towermu, nek towerku ki ya kira-kira tangi turu tekan arep adus. Kowe kuwi kasunyatan kuwi. Lah iya. Loh dilanjutke. Iya. Mung slirame. Kang da Sayyidina Muhammad. Amin. Menikah sampun bawane Mas. Nggih. Dilanjutke mboten? Iya dong, kamu. Ya. Ya. Ya aku tak ger, aku tak senggak wae. Ya. Ora dianggep kok. Ya jenesu ta, Dik. Mboten, Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono iki. Bojomu iki sinten ta, Mbok? Ya ampun ngaten niku. Lah ya tenan ta? Ya mboten. Oh, mboten ta? Mbak El. Aja ngono ndak bombong kowe. Oh, ndak bombong. Tak iki pun mboten lah napa? Pun ketenangan. Pun ketenangan ora sida. Pun ketenangan. Aku nganteni tak kamu.
suarane Senen kabeh. Senen wis masuk. Iya. Lah kok Senen wis masuk, nek Minggu rak ora masuk. Ya. Ora buktine aku mau ora masuk. Hah? Aku mau ora masuk Senen. Padha, aku ya ora ijin aku mau mengesuk ki ket esuk repot. Repot ngopo? Mikirin cewek. Iya. Repot anu ki lho. Apa? Mikirin Mbak Elisa. Heeh, ora. Iya. Lho, ketok aku meneh to. Wah, aja ngono. Yo. Kledang kledang kae teko tanyo sampun katur Mas. Sampun Mas. Ini bagian. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Heeh. Dipur siji iki piye? Dipur siji ta? Yo sik ta. Oh. Dipun sik. Iya. Atae. Kamu itu lho. Oh iya. Iya, aku mah enggak dianggap enggak apa-apa. Aku mah enggak penting. Kamu juga. Heeh. Mosok ora. Cie. Wong ki dadi wong ki adil ngono lho. Tambah ira iki. Hah? Tambah ira. Wes iki dhewe. Oh iya. Wis engko wae. Engko wae. Ndak. Iki iki. Suwun nggih, Mas. Ya. Matur nuwun. Heeh, ana apa neh iki ya? Lambuh. Nggih, ana tak macane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking sugine kelegung nyuwun gending bajing loncat kalian bandul kunci. Ya, heeh. Lah iya, engko dipinangani. Heeh, ya. Ini wis jam piro ya iki? Lambu. Wah, agek jam 09.00 kok, Nduk. Lah iya. Heeh. Podang kuning wis. Podang kuning wis. Ya. Mega iki kok ya pengangkahku limbuhan iki tekan 09.30. Ya. Tancep kayon jam 06.00 esuk. Ya. Ora apa-apa. Ya. Assalamualaikum Bu RBB. Waalaikumsalam. Kula Cipta Klegung nyuwun lagu Gelang Kalung kalian Gubuk Asmara. Buat muda-mudi selamat menikmati. Oh iya, heeh. Ya. Terus iki ana request saka Hong Kong. Ya. Saka Bu Supriyatun. Apa kuwi? Teteh sing tresna. Ya, sing nyanyi. Ki Elisa.
Mbak Elisa, iya, kon ngadeg. Iya, ngadeg neh mbokmu. Iya. Oh, tak aku omong ngono kok mentelenge melirik aku. Gak ora. Iya. Kok ya ora mau-mau iki ngopo? Hah? Ora mau-mau iki ngopo? Aku senengane ngrekasake wong gerang. Iya. Ya yo. Jumeneng. Dua-duanya mas cici bae eh ya wong gini menungso ki sarwa sarwi kekirangan lah iya ya sewelas iki kabeh apa piye aku ki saiki rada cubriya karo sapa karo penggirangku ku lho Pak Jadi ku lho lah pripun mau Pak Jadi menapa aku ki anu, kok seto menunggu apa ini? Ngerot cerita tenanan nih. Kok saja Pak Jadi ini saya lirak-lirik aro Mbah Kutrinil ya? Ini sopa-sopa ngaradi. Sing gampang dihapusi kok. Apa nek ini gampang mau ngaruh aku ngayel. Aku digalak iya. Ampun seneng hapusi nih. Sinten. Aku Pak, apa Darji? Ampun ngapusi nggih, Pak. Guys, karo yo tata sing resno. Langsung mawon. Langsung aja. Yo. Sing kula napa sing mriki? Manut. Sing mriki riyen? Iya. Mriko. Nggih. Mriko. Iya. Yo. Selak esuk. Yo. Iya mas. Sekarang lo. Belum kurang. Iki kurang rebutan lo. Kue pak aku, kue pak aku. Eh ya, jodoh yeah. Rebutan aku neng. Iya. Yeah. Yo. Yen sinawan. Ten Mas. Ya bener. Ya. Wah, suaramu yo apik lho. Mbok ra ngece. Eh, lah insyaallah. Aku ki lahir batin wonge yo masuk. Aku lahir batin ngalem suaramu apik. Ya, mergo yo apik tenan. Ya. Gimana ora dadi kecemburuan mega suarane yo apik. Jur nyaut mik. Arep piye-piye yo monggo aku iso apa to? Maaf lho Dik, maaf lho Dik. Mas Dalang sing anu. Mboten apa-apa Mbak, aku ora nangis to, Pak. Aku ki full senyum lho. Hihi, wiket mau guyu kok. Aja nangis. Do nangis. Truk. Pe truk. Iya. Lanjutke. Tresno iki aja menang saya supe saya takut. Oh,
kasih mbokmu. Iya nyauri ke piye? Iya lho, Mas. Iya. Mas wae nek sayang kok ndak ra anu. Ora penak ro sapa? Ya ndak nganu ngono. Oh ya wis, ya. Heeh. Ana apa neh? Ana gubuk semara. Iya. Gubuk asmara. Iki aku kepengen ngunggahke seseorang. Lah sapa? Mbah bingung iki ya. Lah ya tak kon fragmen ketoprakan. Ya. Lah sapa? Wis mbah mengko nek gara-gara wae dipikir. Ya. Ana gubuk asmara. Iki limbukane ya ora sah suwe-suwe. Ya. Lah ya, sing penting lakon. Ya. Lakon iki Pandhawa kumpul sing jumbuh karo kumpuling para keluarga besar Mbah Warsono. Muga-muga berkah nganggo kabeh-kabeh nduk. Amin. Gubeng asmara ana Mbak Ahih. Oh iya. Kon jumeneng, jumeneng. Iya. Ayo. Iki ora mung sedengan nek iki kan masuk tenan. Cih, Mas. Nggih. Jumeneng. Kula niku ndredeg, Cih. Ndredeg sebab e? Lah dalange bagus. Wah, ngece nek kowe ngono kowe. Iya. Eh. Aja apa menimbulkan perpaduan. Nek ning dhuwur panggung niku milik bersama. Oh lah iya. Lah iya, dia kena. Asalnya dari mana njenengan? Kula saking Karangmojo, Mas Dalang. Karangmojo. Ora sapa sik no. Yo nek iso ki ngebahi. Ya, nying. Anjing. Nying nying anjing kar. Nyingkar nyingku. Yo sing mau sambat sebut ngeleh iki sego teko. Ya. Ale bae. Lagu tetes yang terus mau tak anu cuma enggak ke kanggu konco-konco for jinduk yo sing lagi ngayahi kewajiban bengiki yo matur nuwun ya yo ling ling sem yen ke lampan kangkawuri ngerti aku tresno tulus natyane bekas kor ya arep banter apa arep rindik ya kira-kira ana niku lan niku dredeg kok ya mergo ya kuwi mau ya padha kowe ya ayu wae yen yo yen liwat takok Oh,
Sikil kaya kalender ngono. Kaya kalender putih ya. Mbok yakin ya. Engko nek ning mburi wae. Mak ketiga cengelmu. Gak no kae. Nek yo ngono. Oke, manusia sendok kan hadir ya. Diaturi munggah panggung. Ya. Dianu apa serampat apa ya yeah. Serampat apa-apa ya yeah.
Mang Mrikirien. Ya, ketiganya. Ya. Tiga orang sekalian. Ya. Ya. Hei, luar biasa semangat jogete niki enten rezeki. Nggih, matur sembah nuwun. Iki agem Pak nggih. Matur sembah nuwun ya. Semangate luar biasa. Nggih. Nggih. Bar niki jeng teng jalan kapas nggih. Pas. Lah nggih ya. Nggih matur nuwun. Matur nuwun. Ya, semangate luar biasa tenan. Lah iya. Ngene iki ya apa membuat gayeng, Nduk? Oh, lah iya. Lah iya. Ayo. Ya wis jam 12. Ya ora apa-apa. Jam 12 kurang jane. Heeh, gandeng. Kon limbukane tekan jam 1. Siap. Ya, merdeka. Lah iya. Ayo Mbak Saras ngedek. Nah niki ora rata diclongcong kono kene kono kono. Iya. Los. Iya Mbak Saras ngedek jumeneng. Ya. Apik to. Spote ya ngene iki. Mas Kimpol e. Kendanganmu malam ini kok rodok piye ngono to, Mas? Aku arep nyenggahi ra iso. Iki wabil khusus. Kenapa kamu kenapa? Ngefan. Kowe mau lho nek sampean nyekel HP terus nggayang. Ke piye? Kok aku ora nggateke ya? Anggere nek jenengan njupuk HP ngono wis gedhoh lho ngono. Enak surjan enak. Apa aku saya kurang peka? Iya. Iya. Monggo jan-jane ngecek sinyal karo mbales iki. Ah, jan-jane. Sing ngendang klentruk. Lah kok iki yang ngendang to, Mas? Heeh. Ya, rasa iren to. Ya. Pripun iki, Mas? Iki anu Grajakan Banyuwangi pamulutane. Heh. Iki anu njuk ngapura karo Pak Kos aja ora aku ya. Pak Kos lah kula kudu pakare yo. Ya rombaliken ya. Iki anu sik ndi tangke pamundutan ke bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Ya gara. Ya. Ya. Iso. Yo. Langsung ana Mas. Langsung aja.
Iki si anu sing takon anu ngadegi anu sapa jenenge iki wong apa pokoke kanca-kanca tan ngene iki tak ngono ngadeg salah siji sampean mau request apa Pak Wit
Kerajaan Banyuwangi, jenengan lho. Dan jenengan kuwi Yoan. Padha mau, lali mbok caretane minggat nanti. Ya, ana apa neh? Isih akeh nduk jane. Ya iya. Sik ditomongke iki. Bandul kunci ya ana. Oh iya. Iki sing tulisane kueh iki mau. Ya. Kayung Yun, ya. Isih ana Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Ya. Yo Mbak Anggi wae. Ya. Anu wae. Iki ngopo? Ya imbang ana katresnanku, Pak. Rung apa? Ya anu wae apa ana diganti? Ya. Lah iya. Dadi ati wae, ya. Konjo meneng. Heeh, nggo nurahke engko gara-gara. Ya. Lah iya kok. Heeh, ya. Kowe Pak Jaji iki ya apa wira swara unik kuwi mau. Lah iya. Sinden apa-apa digawani. Aku arek ngono sapa ya? Ya, ya. Ya. Napa niki? Dadi ati langsung aja. Ya. Nong. Bagi kita awak dewi, kudu konsisten. Boleh yo, kudu gayeng ketenan. Yo. Ini wis ahene. Iya. Tur ndak engko nek goro-goro ndak ora enak lelagon. Diwet-wet lagonane, iya. Ayo neruske lakon dhisik, Nduk. Iya. Oh. Yeah.
Respati apa matro? Respati Mintuno. Respati Kemis. Mintuno iwa. Taun Kemis. Kuwi dina nggo jujuduan arep sura kae kuwi nggo jujuduan. Wah. Oh. Aku sesuk nek rabi arep taun kuwi wae. Lah iya ora apa-apa. Lah iya. Nek ana taun kuwi lho. Lah iya. Ning tak omongi kepiye? Ora enek sing iso langgeng. Nek tau du dalang karo sinden nom. Weh, tak dadi dalang nek ngono. Anjur senengmu kaya ngono ra. Weh. Bagong dijuluki. Lah iya gak ya? Lah iya, iki nang omahe dhewe. Lah iya. Digayengke. Lah iya, kudu gayeng. Wes, luar biasa. Lah iya. Ki bengi iki ya acarane iki didukung oleh panjenenganipun Pak Kus Bebek Goreng. Yo. Karo SRGK. Yo, SRGK. Rejenge iki lho, Nduk. Ngono. Heeh. Lah iya. Terus karo ana Indra Pras Lighting. Oh iya, lampu parlet. Lampu pralet. Parlet. Heeh. Piak. Lah iya, heeh. Wes gek Bagong diceluki. Yo iki mburi ana tulisane. Wong ora dadi kok. Tulisan ora dadi. Lah iya. Truk. Pe truk. Truk. Ngopo? Pe truk. Rene ana. Wah, di sepatino srepekno ora trima aku. Ayo. Oh. Gah mingar-mingar gulune lara gulune. Iya, arek cilik menawakmu. Iki lahiran ketiga. Kurang pangan, kurang udan. Yes, ya ora apa-apa. Lah iya. Heeh. Ya iso ngene iki. Lah iya. Iki arep pomeh saka talang tak dongani lho. Lah iya. Kudu ngono kuwi. Lah iya, mula buka ae. Lah iya. Heeh. Kalingan aku. Oh iya bener ngilang. Orang ana malah mung 30 cm kok iki. Lah iya. Kertas ukuran A3 kae. Lah iya. Aku tuku talang karet. Tak blake ora diprint iki natah dhewe. Iki leng gawe sasi poso. Makane ya dayane ngedapi-dapi tenan nang gerwis kocap nglirik sinden. Wah. Janjane nang aja tangan dosa aku nglirik sinden janji sinden ora mlayu. Mergo wedi mataku iki lho. Lah iya kaya le wis apik ngono. Mata gedhe telapuane ciut ngene iki. Nek turu ki mentolo. Lah iya. Lah ya ngono kuwi ya wis disyukuri kok. Disyukuri. Lah iya. Wis ngene wae aku tak ngene wae mergo ora bolak-balik wae. Lah iya. Janji rangguyu iki engko. Ki arep kok ngene iki enek dayane. Dayane apa le? Iki tak tutukke sirahe mega ora menyonyo aja takon desa. Kuwi buktine enek dayane. Lho, ora percaya. Ora percaya jajal engko. Lah iya. Lah iya. Engko wae. Lah iya. Lah iya iki anak dayane tenan truk ora bahan-bahan iki. Lah iya, haah wis sak karepmu ngono lah. Lah iya ngono. Wah, sandengamu anyar to. Anyar iki wayange anyar kok. Matur nuwun kanggo panjenengane Pak Seno Kalasan. Matur nuwun. Sesuk ayu medhun le. Medhun kuwi. Jipuk sandang aku, anu jipuk sandangmu karo sandangane Gareng. Karo sandangane Bapak. Wah, Prada, Prada, aku ya Prada iki klambiku Prada. Kok ora sembagi ya? Lah iya sing bener iki ngene iki. Ngomong sembagi kok digeguyu. Truk, pe truk. Lah iya, gak do nangis. Lah iya. Wes man gandeng aku wong e iki los nekat tak ngene wae. Lah kuwi nek penonton reti lah kae ki apa wing ijo-ijo ngono. Talang.
Iki arep apa mung wujude kaya ngene ning anti air. Ora percaya engko arep tak gum. Ya iya. Lah iya, aduh nengok, telengok. Ngapa? Sindane lho, Dut. Tengah telengok penasaran. Lah iya. Kandane, Kak. Ana apa le? Wah, iki enak Dut saged nyelempit mlebu. Lah nek keri rak bejane penitine. Lah iya. Heeh. Ana apa le? Ana pedang kuning wis ya kok kaya wis kabeh ya Truk. Lah iya. Isih akeh kok janjane iki le. Oh isih ya. Mau saka penjarane Pak Haji Suparto ya WhatsApp aku. Oh. Kepiye? Ke kalau ndak aku njaluk pedang kuning. Wah. Kagem panjenenganipun Mas Suprapto tawi Mas Pagimen Wonosido ugi sedaya warga Klegung sugeng mriksani. Ya. Transfer saweran 1 juta rupiah alhamdulillah. Ya. Mancan panjenengane Pak Haji Suparto nek nyawer ora apa ora tidur-tidur ora tanggung-tanggung. Lah iya. Sok gak nggo tuku gapet. Ya. Nggo tuku liquid. Lah iya, karo nggo jajake sinden-sinden. Lah iya. Aku ki ora eman kok. Lah ning meng ngomong tok. Lah iya. Meng ngomong tok. Tenan ki meng ngomong tok ora ana nyatane. Lah iya. Pun kala wau kula gabung ning nyuwun pangapunten saestu. Nembe kula anu wacake sak niki. Oh lah iya. Wong ki wola-wali kok. Lah iya. Heeh. Ya. Terus iki ana pamundutan. Apa ya? Oke tong e. Panem Bromo ya saka sapa? Saka Pak Stepanus Sumadi. Ya, golek ya amplope. Golek ya amplope iki piyantune ado-ado saka cangkringan kono. Lah iya. Endi tong e? Sawerane 200.000 nggih. Lah iya. Ya. Kuwi apane dikirimke Butarni? Anune dikirimke kuwi. Tak kirimke jenengan kuwi lho. Gun basap. Ya. Ane ngasmoron dono wes. Ya apa toh apa toh. Ya diselingi sik karo men nganu sik. Iso apa ora kuwi? Iso apa ora kuwi, Bu? Hah? Ya. Lah iya karo diselingi selendang biru sik. Heeh, gak ono sing bengok selendang biru. Lah iya. Wong bejana kae. Lah iya. Lah iya kedep tos mak aku nyawang selendang biru ulani minum lakasan kasih adi ngaduk kebaya umbo nyampe kade solare semesa kade kebe biru nyata kakunane iyo. Kena ora butar nih bisa bisa lah ya ya bar selendang biru ya siapa sing tokon anu mbak anu mbak Saras ya anyeng klai anyeng lai truk petro janji selendang biru selendang biru setiamu
Nek saiki. Ya. Tatapan janjimu selendang biru. Ya. Kowe mongke panembromo apa Asmarandana? Ya, mindu iki. Ora apa-apa, beda iki. Lah iya. Ya. Ya. Butarni. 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 Nggih, Mas. Oh, nggih, niku sing wau niku dipinangkani. Sekedap nggih iki lagi dipahami. Oh, nggih. Ya. Bawa Asmarandana Slendro Manyura. Nggih. Terus balik. Marana sumubang yang runo. Padine entrane ngukur repu. Lah karang iki dadak metani je ora gathuk barang. Lah digathuk-gathuke sak anune wae. Ya. Bawa Asmarandana, Mas. Nggih. Geleleng gelange emas anyar mega. Kowe meneh kok. Besok gak yoso. Apa? Ali-ali. Saka tumuli. Apa? Watule nemu ning kali. Ya. Lah iya. Kula aturke nggih, Mas. Nggih, monggo Ibu. Kepareng matur ing mriki sriyuning mustika udu cinten mi ronggan ngene iki kamardikan kala Sanya warga SMP 3 Se we mas ketu arep nyanyi. Aku arep adil wedus. Arep adil wedus. Wis dinyang urung kok. Wis dinyang anu kok. Aku adolku 1.300.000. Dinyang 800. Wis tak nyange tak ijolane termos wae ya. Ya aja no, wae iku dosane ora, dosane ora. Jaling gujo, jaling gujo. Lah ada kali ini juga. Yo, lanjut ke. Saking paminyatan lur. Oh. Sopo kae? Pak Jati. Arep nyandi ya lampu. Wah, wis marane Mbah Trinil kaya. Ya. Merahayu kang pi. Nang ya. Bajikan. Wae ngapa iki mobil pecicilan nyopo. Eh budi iki mesti budi. Wah senengane ora kok senengane. Mundur. Wah jane ora dintake butane. Iya. Kuwi ora suara iki. Iya.
Wis ganti bangke sriune apa-apa ono wae. Janipun iki kathah to, ning iki arep kinanti napa-napa ngono iki ora pati dong. Oh nggih, niku karepe kinanti koyoke. Ya. Penting wiro swara iki ya terus. Lah iya. Iki sesuk pol. Kene iki sesuk weno bokong pesawat ngene iki. Niki. Panem Bromo nyuwune wae. Ya. Lah nggih, Pak. Hati-hati lho. Niki kinantine ora. Wis gak ora, wis gak apa ngono. Iya. Langsung mawon. Selain esuk. Ya. Heh prokenya kang ulah mardi kang roro ayo lali kalane lelangan podo ing reso latingan yole resusila
apa neh le? Kose. Lah salah. Ya. Kaku yo gak apa. Embo. Truk. Eh, Petro. Piye? Ki ana saka Budhe Jum kuwi mung tulisane dari Budhe Jum tok ki ngrusak ka apa? Lah apa? Lah wis ana kok selendang biru kuwi. Ya iya. Ya iya. Ya iya. Rujak jeruk apa boleh? Favorit. Ya iya. Posisi deman apa apa? Posisi deman yang langgam tok bae. Ya iya. Ora apa-apa. Heeh. Sapa kowe sisi deman sing kon anu sapa? Eh? Siapa? Yanti. Oh iya. Oh, ana Mbak Yanti. Iya. Adine, adine Mas Yanto. Iya. Ya kon ngadeg kon jumeneng kok iki suwe-suwan iki wis wayahe jumeneng. Lah iya. Etan kan lho. Apa etan kan? Tower. Tru. Petro. Iphone yo dong ngono ra. Ayo, iki anu karo anu. Karo kepiye? Ya mergane iki can apa kae ta? Gusti Allah. Lah iki. Ki mbenge iki awake kudu totalitas. Awake dhewe kudu totalitas nganggo logat Gunung Kidul, Tru. Ha. Logat Gunung Kidul iki nek misale muni arep dadi arak. Wo. Kudu arak bali sithik. Ya ya itu. Muni arep iki kan ajeng. Ya ya. Nek Gunung Kidul iki arep iki dadi arak. Oh. Mergane ngapa? Lah mergane awake dhewe iki lahir ning bumi Gunung Kidul. Awake dhewe iki mangan kulo wektu Gunung Kidul. Ana pepatah mengatakan di mana bumi dibedak, di situ langit dijunjung. Kita harus melestarikan logat asli Gunung Kidul. Mergawa dewi wong Gunung Kidul. Lah iya. Aja bain-bain iki. Lah iya. Oh iya, lah iya. Oh, kek ora. Sisi Deman. Sisi Deman. Pun bawani. Bawani. Nggih. Nggih. Nononan. Wiwitane. Ya. Andere sang peki. Awe. Pria. Pripun, Mas? Mboten. Pria. Nyalai pau duran jenenge. Ya, wis ora apa-apa. Yo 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 yo. Sowan. Sowan menyang Kutha Gedhe. Bendara. Selendang biru, selendang biru. Kok tak totki tenan. Eh aja, aja. Aku wong elek aku totki. Selendang kuning. Truk, Petro. Piye? Ora piye-piye. Lah iya. Ya. Kang saking wukir. Suara kurang pramono neng wasana.
ses ahum resna tulus tu angung romarang bendoro Tiasu lestio pijer ngincangake ales terus tresno sesideman Mas Bagong. Apa tahu iki pendukungmu ngono kae lho. Urip ana kutha gedhe kowe tak tekake. Yo, sampun. Anu, gendingan meneh. Yo. Sapa sing tokon anu, Truk? Sapa ya? Yo. Sapa, Gong? Wes megawe ora apa-apa. Yo. Aku ndelok WA. Yo. Megang atep. Pi penjaluke Bagong lho, du penjaluke dalange. Sing ngomong Bagong, cangkeme Bagong. Mas Bagong ki arek saya cilik ki ngapa ta?
iki leng gawe lahiran tahun ketiga iki. Enggak ya iki gara-gara sok nyentaki aku. Wah. Ah, apa tel. Lah buktine lho aku gampang lara tok sentaki kok. Lah apa aku ki tau kepethuk kowe nek sejene liyane nang panggung. Lah ya iki maksude. Apa-apa nek di WA ki sok nyelep kok. Apa? Mau WA penting-penting lan darurat. Weh nang ndi? Senengane nyepam kok kono. Ora kowe iki bajiku. Lah nek aku nek wis kira ora dianggep ya wis ngono kok Mas. Tahu ya. Prinsipe dheke. Heeh. Prinsipe dheke iki ngene iki. Kapiye? Ngene iki lho. Oke, para winasih ngandake. Heeh. Si cantik bukan milik si tampan. Tapi milik si pemberani. Heeh. Nang aku wong lanang sejati luweh milih sadar diri tinimbangane nembak ning ora ditampa. Ora, nek kowe udah sadar diri ngono. Weh kowe kasunyatan. Ora cukup siji kok nek kuwi. Sapa? Jenengan. Aku to. Wah. Mbah. Ya cukup wae waton oka. Heeh. Kowe ngadeki arep ngopo? Mbah. Kenapa aku ya ora ero? Ya wis nembang apa sak senengmu. Ya. Karang kates apa bandul kunci apa? Ublekutek. Ya kayak apa, blok nak ngendi lali janjine mau urung. Karang kates urung. Terus bandul kunci ya urung. Ya. Apa, Pak? Hah? Ublekutek ya Mas Kimpon. Ya. Apa arepan kowe? Iki aku arep tak nyinau lakon mergo rung tau nglakokke. Terserah. Ayo terserah gue. Terserah. Terserah gue. Ye titik gede. Sampai
Rekrutan grup jadilanmu ya. Samboyo. Samboyo ne apa Bang? Iya Samboyo. Yo. Semakin di depan. Ayo. Jangan ngowe. Truk pe truk. Oh. Wis diketaki meneh to ngene yo. Ya engko tak getakne. Janjani kowe iki. Piye? Sampun katur. Lah iya. Duh, waduh. Kagewan ngene. Lah iya ora apa-apa melu nonton. Heeh, alhamdulillah berkah kabeh-kabeh terus. Lah iya. Lah iya. Heeh. Yo, sesuk kek tuku HP anyar. Tuku HP anyar. Lah iya. Iki rencana arep bubar jam pira? Arep tuku tas nek wis bubar iki. Lah iya. Karo ndadekke maon iku kae. Lah iya. Tak gayor. Lah iya. Gebyok lah iya ukir prodo mas ya prodo anu brom prodo liyong brom liyong ya ora ana brom kok brom liyong apa neh le wis ora usah kokean lah iya jane rujak jeruk ya ora apa-apa Pak Darji ya kon ngadeg tapi iki spesial ora iso ngadeg kok. Ya, ngadek Pak Jati Jumeneng. Pak Jati jebulan Jodipati. Padha aku terus aku ya jebulan Jodipati. Oh. Lah iya to. Heeh, nyatane kancaku kan sing jebulan Jodipati kan. Sapa? Kuwi Kimpul kuwi. Lah iya. Kuwi jurusan anu pedalangan di ning pokok saiki malah dadi nyampur sari malah. Wis ora. Lah iya. Pak Jati iki jurusane dhewe apa? Campur saru nek kuwi. Lah iya. Wis jurusane dhewe-dhewe kuwi mbok dingeki mek cah. Mbok dingeki mek. Ya. Kangge pun, Pak. Dalang bawa rujak jeruk. Koyoke ora tekan iki. Ah, buat larase penak padha gamelan ngomah. Yo. Mpun. Dari anu mpun, Gara. Hangatang. Hangat jang neng tengah lawang. Bok tangan. Suarane bubrah. Bubrah ini ngerak apa? Kandiane kok. Kandiane kok gawan semono mbane. Ya. Radang-radang iris iris. Truk, Petro. Aja diapal-apal ya kalau wong e lunga. Nguyu. Kamu lor rate rujak os dadi samboy ta lah tanah kendatan Sahra Ratse Alah, kelarun ya bu? Nggak kelarun juga ngapura, ora masalah Cik, wis Ya Dadeknya sini Raisa gak ya Gapain ku tugel Mugi dadi jampi. Bu ampun gugyu to Mas, jenenge wis
roti ndredeg aku. Eh. Seneng kok ro wong lenang Pak Jati. Ujak iki netrejero. Neng lambah layah layah sing bener neng layah lambah lambah neng layah lambah lambah kula batu kula Jawa lom lombok rawet. Kose, niku nak nganti Pak Jadi gelem ngentake tur kersa milih salah dari satu sebelah sinden ini. Apa tangane ya iki? Nek mikir iki nek nyekel tok suarane suara mentek iki. Walah, centek telake mbok mulih. Mungkin. Mbok sing rada anu munggah sithik ngono. Napa? Ya nganggo cocot barang ngene. Niki anu nek jenengan kersa milih salah satu sesene sesuk jajan nang ngene iki nem. Aku pilih wi lho kuwi sing sing aku sing bayari wis dadi ujarku aja dibayari sesuk. Ora suwe bapakne dole ponteko. Jogan tak selu kok sik. Jogan jogan jogan. Jogan. Nah, Tru. Apa? Kembang rawe. Ya. Sapa sing parang Nini? Nini sapa ya? Aku wae apa Nini Elisa ya? Lah, mbok karepmu. Nah, dipikir-pikir kok temanjo kabeh. Jadi bingung aku. Ya, loro-lorone wae. Ya, yo loro-lorone ngadeg. Ya. Ya. Dobel temanjo. Ya. Kowe iki seneng ngamuk ora? Aku ya meh ngomong gegojekan geguyunan. Lah iya. Nek Pak Jadi cemburu ya aja dadi atimu. Ya.
wis pokoknya aku cubriyo karo Pak Jadi iki cubriyo. Aku wedi nek mbahku di mbahku Trinil dianu Pak Jadi. Da iya. Ki mbah. Hah? Lah ya mergo Pak Jadi iki nek main tambang iki ora iso, dadine tidak menarik. Yo. Kembang rame. Nggih. Enek bawane ora ya? Langsung mawon. Aku pengen takon kok nek bawane ya wis langsung wae. Oh iya. Heeh. Langsung wae. Yo. Sesuk-sesuk, Mas. Jenglong. Gendeng apa-apa rujak suruh kok kembang rawe. Hah? Puatak dasmu sih sana. Ya maaf. Babat dasmu. Nyoh. Anggo tutuk gamelan kok ora. Wah, kae. Ndoro kedhiwrihat nolo. Hah. Ngawe-awe dhewe. Ndoro utara rawuh. Nang papane awake dhewe. Jur karepe bapak, leren ora? Heh, leren ora? Gerajakan wis. Tuwapu cangkemmu malah. Yo, yo ngapura aku. Apa yo ngono ah? Apa yo ngono yo. Bubar ora? Enggak, Pak. Iya. Kowe ngapura kok, Pak. Awake dhewe iki yo butuh seneng-seneng ora mung sepaneng tok. Eh, kae. Ndara utara rawuh mrene. Ya wis, ayo dipethokake, Gong. Ayo truk. Ayo kagereng. Eh. Kepiye? Ayo metuke ndara utara. Ayo truk tak derake. Tun song. Ratepang. Oh.